Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Faqala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala an-nabi al jama'atu rahmatun wal firqatu adabun. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Sadatinal ulama wa ashabul aiza, sagunging para alim, para kiai, sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agami, para ustadz ustadzah sedaya ingkang tansah kaula mulyakaken lan ingkang dipun mulyakaken dening Allah, ugi ingkang kita tenggo-tenggo barokah ilmu manfaatipun ugi doaipun. Wabil khusus kagem panjenenganipun Bapak Kepala Desa ugi sak perangkatipun ingkang tansah kula hormati, pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama Ranting Kalisalak ingkang tansah kaula mulyakaken, pengurus Muslimat Fatayat Ansor Ibnu IPPNU Banser sedaya ingkang tansah kula hormati, Jam'iyah Sholawat Subhanul Kiram ingkang tansah kaula benggakaken, ibu bapak hadirina wal hadirat jamaah selapanan Sabtu Pahing ingkang tansah kula mulyakaken lan muga-muga dipun mulyakaken dening Allah milai ngalam donya ngantos benjang akhiratipun. Allahumma amin. Monggo sesarengan wonten ing siang menika kita tansah muji syukur dhateng Allah, nambahi kebingahan manah kula panjenengan atas anugerah lan nikmatipun Allah ingkang dipun paringaken dhateng kula panjenengan, sehingga sonten menika kita saged kempal manunggal dalam rangka selapanan rutin Jam'iyah Nahdlatul Ulama wonten ing Dukuh Kasemen kanthi kula panjenengan sedaya rawuh mboten manggihi setunggalipun halangan punapa. Sesarengan kita syukuri kanthi waosan tahmid bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat salam mugi tansah katur kaujuk kauhaken dhateng mustikaning jagat junjungan kita Gusti Rasul Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sesarengan kita dereki syariatipun ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun. Muga-muga kula panjenengan sedaya langkung-langkung ingkang derek selapanan sonten menika kalebet umat ingkang berhak nampi syafaat benjang wonten yaumal qiyamah. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu bapak ingkang tansah kula mulyakaken, kapareng matur sonten menika kawula kajibah saking panitia kangge njangkepi wekdal wontenipun acara selapanan rutin Sabtu Pahing
Pramila saking menika nyuwun pangapuntenipun mbok bilih mangke atur kula kirang mernani dhateng penggalih panjenengan sedaya amargi sing jenenging selapanan pengajian niku napa malih siang niku wong ngaji selapanan niku rasane luwih abot nggih mboten abot napa enteng Bu enteng napa abot ki nek ranting kali salak NO kali salak mangkat kabeh kuwi ora sedeng mboten sedeng nggih ki wong semen be ora teka kabeh kak muni enteng kira dobol kubro sing jenenge wong ngaji niku abot yu abot ngrungokake mawon abot sing ora angot boyoke dengkule ya milu-milu lara kira nggih sing dengkule ora mripate kayu belui lumpang wis wah nana mawon nggih sing ora kiyang kono pikirane ora tenang awake nang kene pikirane nang omah sing awake nang masjid pikirane ngramban iku aneh jenenge wong niku nggih mulane nggih termasuk sing teko kene niku wong sing istimewa hanyalah orang pilihan nggih mboten sing istimewa lho ana nang pengajian wonge nang kene tapi remplongo ya ora ana siswa wong sing ngaji nang kene madhepe yang meranah ki ndelok napa. Berarti lak ora fokus nggih. Mendinge kene mendinge ngene Kang, mendinge nek dawuhe Kanjeng Nabi niku lak ngeten. Huduru majlisin afdalu min sholati alfi rakaatin. Wong tekan nang majelis ngelmu niku luwih utama tinimbang salat 1000 rakaat. Dadi tekan nang kene niku diganjar kabeh, najan ganjarane seje-seje. Seje-seje nek padu ya melasakan sing fokus ra. Siap ya. Sing awake nang kene pikirane milu, melek kuwi ganjaran kabeh. Besok nek mlebu swarga kabeh. Nek sing awake nang kene mripate kak merem, besok mlebu swarga mripate keri. Sing awake teng mriki melek ning pikirane mplongo nang kana, besok mlebu swarga kan. Tapi akale kok keri dhisik dintun nggih. Mulane mendinge niku teko teng mriki tang majelis ngelmu selapanan pengajian wis nang kono melek ya diganjar selonjor ya diganjar apa maning rong lonjor nggih turu ya diganjar wis kok diganjar kabeh sih. Tur luwih utama tinimbang salat 1000 rakaat niku mendinge ngoten niku mendinge tapi tetep benten-benten ora padha ngeten nggih padha ya rugi ra sing ngepan ra. Mulane muga-muga sing rawuh wonten mriki ndadosna tawasul ta wasilah nambahi keberkahan panjang umur. Allahumma sing lara mari. Sing duwe utang muga-muga sing diutangi klalen. Dan sing diutangi klalen aman sih ora ditagih sih. Muga-muga putra-putrane soli-solihah. Sing lagi ora akur karo bojone bar pengajian amor maning. Enten. Sing wong lanang dugi mriki bojone madan galak bar pengajian mari total. Allahumma enten Kang. Ya melu mriki. Jigonge ngarep pamburi. Melu nganggo seragam ora? Muga-muga sing rawuh mriki benjang sareng-sareng kempal dateng para aulia wonten swarganipun Allah. Allahumma ya rabbal alamin. Termasuk Allah Ta'ala paring keistimewaan dhateng kula sampeyan sonten niki. Sebab kula aturaken sing dugi mriki wong pilihan niku
Sing teka mrene kudune siji wong waras. Niki lek do waras kabeh nggih. Heeh, sing nomor loro atine ya waras. Sing nomor telu kober. Wis telu niku yo. Awake waras, atine ora waras ora mrene. Awake niku ya waras ning atine lagi ngudung karo panitia ya ora mrene. Awake waras atine mergane duwe masalah engko nek kepethuk nang pengajian nyong isin suka ora maring. Iki kayane ya cok ana ora ketang. Ora ketang telu papat niku ya ana. Awake waras atine waras ora kober ya ora mrene sisan. Nggih nggih. Kober awake apa atine waras ning lagi ora waras awake ya ora mrene. Ya wis seragaman wis dienggo arep mangkat didak untune lara ya ora mrene. Sing ora lara untu ya encok nggih, sing ora encok ya asam lambung, sing ora asam lambung ya asam urat, sing ora asam urat ya gula, sing ora gula ya tracing. Saiki menurut akeh jeneng penyakit juga nggih. Heeh. Wong saiki nang ngger priksake ditakoni gadah gula napa mboten Mas? Lah napa malih gula Bu, kula tracing mawon gadah. Alhamdulillah. Digawe santai mawon Bu. Santai nggih. Usah sepaneng, usah digawe susah Mbah, men awet uripe. Nggih. Saya sedekung selonjor. Selonjor bingung rong lonjor, ora masalah. Nek ora oman lendean luru. Nggih, ngantuk oleh, sepenting ora merem. Wis kepenak nggih. Seneke pun umban kabeh dereng. Tase napa telas? Nyatane wong waras ya telas. Bener nek entek nyenengaken panitia yuk. Sing berat kuwi ra nek ngaji jejane ora dipangan digawa bili jenenge kirmah, mikir ngumah. Nggih, pikir mah mulane pangan kene entekaken ora masalah. Nggih. Wis kula tak ngaji sedela mawon. Engko kira-kira jam los betahe nyong lah kok nganyang kepriki. Lagi bae wis ngantuk bae kok didelona kok. Yen ora dige guyon. Wong ngaji isuk jare arep, kira nggih bengi dekok. Ya meneng kleketer jeneng ngaji niku yang kono kuwe Kang. Mulane nek ora digawe karo semadan guyon kuwe las ngaen bubar gasik. Nggih. Yang lembut yang kene ya ana sing husuk nemen. Husuk nggih. Engko amin-amin be ora krungu nggih ana. Mendingi ra pengajian yo nek tahlilan gen kula niku gen pirang-pirang yang ngadep yasin yasine gigal ora kerasa jare nek semen ka umum apa lho la ilaha illallah ki ngidingi wonten ya maju mundur ya ngepan kae mun anggere wedange klenthing ya mencicil dhisik pisan mana anggere tahlilan karo yasinan enggak ngantuk kuwi mangane kabelan men Kang. Uyong gecos bae kaya sapi gering mangan suket gejahan kae. Jene iki ra ndelok undangane. Nek bar isya kon ngantuk ya ngantuk, bar isya kon yasinan ya ana sing gawe yasin milu gawe yasin kewalik. Kewalik Kang, nyung jejal tak walik apa bisa padahal ora diwalik be ora bisa. Shallu ala Nabi Muhammad. Nggih. Kanjeng Nabi ngendikaaken afdholul a'mali ala dhohril ardi salah satu utamane ngamal teng dhuwur bumi niku telu. Siji thalabul ilmi, sing nomor loro wal jihadu, sing nomor tiga wal kasbu. Nomor siji utamane ngamal nang dhuwur bumi wong loro ngelmu utawa ngaji. Sing nomor loro perang fisabilillah. Sing nomor telu wong usaha utawa nyambut gawe. Niku diutamakaken. Kak pertama ora nyambut gawe, kak ora berjuang fisabilillah utawa perang, kak loro ngelmu nggih. Mergane napa menungso niku arep kangkat derajate mergo ngelmu nggih, arep asor derajate yang mergo ngelmu, arep dandel wong yang mergo duwe ngelmu nganti teng Al-Qur'an yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darujat. Gusti Allah ngangkat derajate niku siji wong sing beriman, loro wong sing duweni ngelmu niku ngangkat derajate.
Saiki cara teng donya sing nggo gambaran kan. Nek nyong sampean niku nek nyuntik bokong nggih saged sih nggih. Nyeplos bokong wong niku ora wani sih nggih, wani tur bisa. Ning nyatane ora duwe ngelmu dokter bidan nggih niku ngelus-ngelus bokong terus diceplos takoni pinten Pak? 70 mawon iki 70 mergane duwe ngelmu. Lah nyong sampean nyuntik ya bisa ning ora duwe ngelmu boro-boro kak takon pinten ora ndupak be mending su. Niku siji niku contoh teng donya. Tukang bengkel sepeda ngencengake sekrup nek kula sampean bisa. Ning nyatane orang ngerti digawa maring bengkel dong sing duwe undan niku meleng klenthing ngono mawon niku ora. Padahal yen nyertakan duit itoke alang-iling sing anu Kak. Padahal ya set pir Kang 15.000 bae. Kuwi baene pi 15.000 Kang. Baene iki 15.000 padahal nguntirno tok. Mergane duwe ngelmu. Ngibadah kalih Gusti Allah antarane wong berilmu kalih mboten ganjarane benten. Niku sebab diangkat derajate Nabiullah Sulaiman alaihissalam ditawani kalih Gusti Allah kon milih dadi raja karo ngelmu niku Nabiullah Sulaiman milih suka ngelmu. Ternyata begitu Nabiullah Sulaiman milih ngelmu terus diangkat dadi raja. Ngeten. Jadi wong bodoh niku nggih kalih tiang pinter, tiang alim niku ngibadahi ganjarane benten. Lah nek wong alim penyakite luwih akeh penyakite tinimbang wong bodoh. Sebabnya napa? Nek wong alim niku penyakite ati. Contone tukang ngaji dadi imam masjid, imam mushola, imam tahlil. Niku penyakite ati pirang-pirang kan. Contone imam masjid tawa imam mushola, nyatane seneng imami. Wis diadani dikomati, dheweke tekane telat didelok wis ana sing imami. Penyakite imam niku kadang beli Kak. Nyincur. Wis ana sing imami moto. Ana daerah mriko nggih. Imam tahlil nyatane biasa tahlil, teko keri wis ditahlili, tekan mrono kon donga ora gelem. Dongane Mbah sisan karo mincus kira saking jengkele niku nggih. Ya ana. Kuwi nek malaikate galak apa ora digreji sih tak wis nggih. Wong penyakite tukang andan beono Kakang. Wis andan dilala dheweke san labuh beline telat wis diadeni motong beli maneh Kak. Nek malaikate nyono tak serempang sikile robo temenan sih. Niku penyakite wong alim. Penyakite tukang ngaji pirang-pirang gelem adol ning ora gelem tuku. Nek nuturi batire gelem nek batire sing ngaji ora gelem ngrungokna. Kuwi penyakite tukang ngaji tak domongi. Nggih, mulane sampean usah tukang ngaji su penyakite yang ngono. Nek ngomongi ngono 3 jam kodal. Nek batire ngaji ndedak raine kaya kuburan juwos. Nggih. Kadang malah muni yang kene, yang ana kang ngundang nyong bisa kok ya ana kang sini ya Kak. Niku penyakite wong alim, ngoten niku. Mulane kula mireng Pak Lurah niku nggih kon ngilangaken penyakit ati, nggih. Nggih, Lurah sampean niku termasuk alim niku, Kang. Ya arep nyalon dipilih maning pelajaran. Sampai ngerti. Jadi lurah ke tambah utangi men ora apa ditiru nyalon asini tak domongi. Ya nek wis apik diterusaken. Niku lagi sepisan nggih. Nggih, sepisan pindokaken. Pindho kok ora jegal larak bareng lah kepenak sik yang ngono nggih. Tapi digawe sing rukun nggih, ora usah kaya biasane nggih. Digawe sing rukun, usah digawe oteng gelut, pecicilan ora usah. Mergane napa? Ame sewu kula bola-bali ngomongi. Wis taun maning kula arek gawe maksiat maning. Nek lurah mono mending ana mempre utawa kemprusuk pecicilan mempre. Wong pilihan bupati adonggone su. Pilihan presiden yang sampean kenal karena ora kenal yang sampean sih ya. Lho kan tidak neng-nengan kuwi men ngapa jenjene? Men ngapa jejal? Mae dong wis didi apa tau kelarahan prene Prabowo ora tau sih ya. Lah, Pak di lampu neng-nengan jejal. Kelase nyong sampean ke kai kami jarang ngerti kami jarang. Laos kertas. Nah, jangan diluru nggih. Nek jangane mateng pangan peguang. Nah, para Laos yang saya hormati. Niki yang kono. Jadi nggih
Dadi ora usah digawe sing sepaneng. Kepenak nggih? Nggih, kana meling kana ora, kana meling kana ya ora. Ngono sandaro gak muni ora nomor 1 wene. Wong tahlilan iki kan neng-nengan. Mergane arep pilihan lurah jungkos bareng nengan. Wis ngumpul sing calone niku gugole ngumpul prana, ya Allah men ngapa nek wis lurah kene ora, nek lurah kene kimutan. Heeh. Kuwe nek presiden nek lurah ora sih, ora. Maksudnya ora kimutan, maksudnya iki. Iso. Wong arep nyalon ora bupati, ora gubernur, ora presiden, kuwi apikan nemen yu. Apa meneh kak lurah arep nyalon apikane ora karuan. Karo wong ya takonan. Ora takoni ya semaur wong arep nyalon sih nggih. Wiwa apikan nggih. Terus ana wong pasang teratak be kondangan dhisik pisan wong arep nyalon. Wong ana lagi dijasinaken nazak wis takziah dhisik wong arep nyalon. Nggih. Tapi nangger wis biasane klalen. Tapi nek lurah ora wong cepak marai kuwi nek bupati apa mendhuwur nggih. Jal sing winginane milih presiden Prabowo jejal apa wis tau wene apa ringga jejal. Kuli uman MBG sampean. Lah bara-bara nggih pemugaran be kliwatan enggak? Heeh. Mane pemugaran kliwatan sing dielek-elek lurahe nggih mboten. Jare ana lurahe matane ora ndelokaken. Kuwi nek lurahe matane ndelok apa dadi lurah. Nggih. Kaduse jare ngomong nyatane siuman kaduse lah. Pasan kaduse iki ndas ora mikir kawe nek kadus. Kuwi nek kadus ki umane ndas kuwi darane ora. Lah nggih. Mulane wong suka dikepenak mah. Mesti digawe sing rukun nggih. Sing digawe sing rukun nek lurahe ka apik dicalonaken dedek namane. Ngono. Nya ora kampanye ki sih. Wong lurah iki endi ora ngerti endi wong endi ora kan nggih. Heeh. Nggih. Upama ka apik diterusna. Men ping pindho apik lan orane lurah kuwi engko nek ganti lurah maning Kang. Nek lagi nyalon ki ora katon apik, engko nek ganti lurah maning mending lurah biyen timbang saiki ora kaya kono. Kuwi maneh ka urut jejal urut. Engko ganti lurah maning ya lah apik biyen kaya kono. Nek lagi ora katon apike, mbok wah weh cangcung gorong katon apike Pak Lurah mulane usakaken kebobohan bangkrut rika ndereni. Ora nggih. Wong sing diweni ora pengkerten gak biasane Kak. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sing rukun nggih. Nggih, sing rukun nggih. Nggih, mulane dawuh Kanjeng Nabi wal jamaatu rahmatun wal firqatu adzabun. Wong jamaah rukun niku oleh rahmate Gusti Allah ning nek wong permusuhan perpecahan niku nekaaken adabe Gusti Allah termasuk kali salak semen nggih ranting Jamiah Nahdlatul Ulama desa Kali Salak berkah kerukunan persatuan dan kesatuan Gusti Allah nekaaken berkah barokah Allahumma. Tak takon saya milu serapanan sampean berkah empane berkah sandangin apa beten? Ana sing kurang nyandang enten beten? Nek ana sing kurang nyandang tak usulaken popong Pak Lurah nang kene. Ana sing kurang mangan mboten nggih? Berarti rak berkah sih nggih. Mulane nek upama nebasaken pari nebasaken jagung murah ora kena reang. Mergane jare njaluk murah sandang murah pangan. Nah, wis yang ngono kuwi ya. Niki berkah kerukunan ju. Tapi wong Kali Salak nggih Jamiah Nahdlatul Ulama ranting Kali Salak kawis mungsuhan alah ora berkah ju. Semen kak wis ora akur selapanan nggih ora dadi ora. Jaluki urunan selapanan prone kae ora milurunan. Sing kene sing ora milurunan tekang ngentek najejan totok. Tapi berkah persatuan dan kesatuan wonge teko kabeh jejane komplit nggih ra nggih. Uman kabeh niku kan berkahe wong bersatu utawa rukun. Didelok niku gambare lambang Nahdlatul Ulama niku ora gambare tali nika nggih. Lintange pinten? 9. Hurufe pinten? Lah kan tidak ndelokaken ki lha apa ora hafal. Nggih. Hurufe pinten? Nahdlatul Ulama hurufe pinten, Mbah? Kuwi ana hitungane su ana itu. Ditung paham pelajaran saiki ora kae iki ditung. Piri jijal kowe piri.
Pinten? Ngitung semono kau nana sing pas ki kepripit. Ki wong wadon jejal wong wadon. Jejal ju. Kuwi sampe nang seragame ana gembare apa ora? Iki ditung dek pangene. Nek ujar kula 11. Pinten? Oh 11, Pak. Kok anut bae ditung dek jejal. 11 nggih? Heeh, 11. 11 pas 10. Non ha kira do ta terus alif lam ain lam mim alif hamzah 11. Khalil Syekh Abdul Qadir tanggal 11 kira nggih 11 nek diucapaken telung kata Nahdlatul Ulama karo 6 pinten 11 karo 6 pinten 17. Salat sedina sewengi 17 nggih 17 yo rek maning kemerdekaan tanggal 17 nuzulul Quran 17 temut-temut nggih Nahdlatul Ulama hurufe 11 nek diucapaken 6 ditilih 17 Nahdlatul Ulama 17 salat sedina sewengi 17 rakaat nuzulul Quran tanggal 17 kemerdekaan 17 berarti wong Islam niku wong Indonesia angger kelingan 17 ping 3 insyaallah aman siji kimutan 17 Ramadan nuzul Quran sebagai panutan pedoman kula sampeyan kabeh. Oh Pak Lurah sing ngendikaken nika aja nyalahke Quran, aja nyaraken agama Islam. Sing nomor 2 17 Agustus kemerdekaan Indonesia. Mulane diucapaken mau ora nggo nyanyian bareng sia Indonesia ngoten nggih. Niku aju ketembangan rata. Kira ana tulisan bangunlah jiwanya, bangunlah. Nggih, asline kon bangun jiwa, kon bangun nggih jiwane dibangun, badane dibangun, dadi antarane raga karo nyawa dibangun kabeh. Ragane tok, nyawane ora luput. Roe tok, ragane ora bodol. Mulane bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, bangunlah jiwanya untuk Indonesia. Intine menungso niku kon bangun jiwa raga. Timut-timut 17 rakaat kewajibane kula sampeyan sedina sewengi. Niku Mbah Ki Hasyim Asy'ari Wahab Hasbullah damel Nahdlatul Ulama niku lambang niku istikharah. Ora gampang mboten. Mbah Hasyim Asy'ari niku salat istikharah. Nggih rakaat pertama mbot maca surat At-Taubah ping 41 kodal wong semen ora bakalan mati ngadeg kayane niku nggih mati ngadeg nggih wis main nggih wis niku metune lambang Nahdlatul Ulama niku diistikharai bar diistihara metu terus disuwanaken kumpulan para ulama pas para nek Indonesia ndok pas kak ditaleni kendo nggih kendo niku men gampang buderi siapapun masuk boleh tur ora kena seret-seret ngajak wong niku sing kendo ora kena kenceng-kenceng nek kenceng-kenceng wonge motong orang ngajur sembayang nek mati syarat mikul sapa upamane ra nggih lah wonge jawabi maning lah nyomono kelek nabi kena arep ngapa sijal sing ngalon zu mbok milu selapanan milu sembayang zu popo ngegen urip zu amor batire nyong esen ngapa nyong ora tau amor kamen amor ku jikonge mburi karo nyong rekoh tutupi kodhong gampang lah ngoten niku nggih milu jamaah ya kepriki wis milu be batine jengkeng milu jengkeng bali ngono sing ngalon wong ora tau milu selapan dunekna halah wong selapan ora tau sembayang ora tau jam ora tau halah nek mati sapa sing arep niki sing gotong sapa bodoh mana ora nyong mono ngambun-ngambuni ora nang omahmu wis bangka mono ora arep ngapa jejak sing ngalon main apa menging wong mendem menging wong main sing ngalon duranane wong mendem karo manwa terus dualen nyatane kira innamal khamru wal maisiru wal angsabu wal azlamu rijsum min amali syaiton botole cukup mewek njorake yang kono alon sing alon
Kang nyong ki asline kepengin main, asline kepengin nyong. Tapi nyong ora bisa. Nganu kamu usah dolanan kuwi terus mepel anake melasaken. Sing alon kok wonge ngono carane. Aja ndarung kamu ni. Haram kuwi. Neraka bakal kene ngene. Mana? Nyong neraka ora apa-apa, swarga ngguri kabeh. Arep ngapa sih sampean? Sing alon. Nggih, mulane digaweni taline kendho ngono. Men gelem ya sembayang ngaji-ngaji ngono. Selapanan Kang oleh jajan barang karo selonjor oleh men awake ora bongkro nemen mangkat ingkling-ingkling. Lho kok walah wong sing dipikir sukon bae nggih upamane ra kuwi nek njungkong nang sukon ki arep keprige sukarepe nyung mewek arep ngapa jajal Kang. Sing kok mepil Kang masa selapanan milu lha nggih. Terus upamane dan kak ora emot usah langsung ngomong nih kayak andan kesandan ke beli anak kerangkangi paculan poros sekarepe nyong kae nyong milu-milu ngapa Kang bili Kang leren kayak kulit sembinyang barang kulit adus madang kulit mangkat maning lah engko paling nek sampean kok kendelen nang kene Kang lampingane jijik bosoke kayu urang Kang jijik ora ya ora apa lah paling ngono sampean mati sing seneng anake wonge mikir sadar ya nyong di lampu yang kene posim plengkung gigire kayu lidomong irenge upamane ra nggih ya ora wis kayu plastik lengane kira kileng-kileng ra nggih yemane nek nyong mati nggo anak sing seneng anake lah bungkan bili ngrungana hayal salah beli alon niku jenenge kendho niku taline niku nggih lintange 9 ngerti ka ora 10 njirik digawe 9 marai wis iki ya bener jadi 3 songo sih nggih niku pelambange cara teng Indonesia sing dakwah Islam niku wali songo sing gawa nggih ajaran Islam teng Indonesia niku wali songo Mbah mung kan ora udan Quran gremes hadis niku mboten wali songo niku nggih nggone dakwah niku nganggo tingkah ora njur langsung Qurane iki hadise egen ngomong muni ora ilok kayu wong bisa ngomong nang usah mangan karo turu nang ora ilok ngapa mak mudak bojone gembeng wedi nggih mboten niku jane ajaran wali songo mendete hadise Kanjeng Nabi aslinya hadise Kanjeng Nabi wong mangan karo turu kewarisan pikir asline ngono lah wali songo bisa ngomong ora ilok wonge ngandel terus diturunaken karo wong sepuh-sepuh usah mangan karo turu nang ora ilok mudak bojone gembeng wedi cah besen saiki jawabi gembeng loro maning ini bocah saiki ngono nggih terus biyen lah enten ya arep maghrib usah metu sanding ora ilok wedi nggih cah saiki ora malah sing arep ndelok sanding kalake rupane apa menungsa saiki Kang nggih asline niku hadise Kanjeng Nabi nek sanding kala niku dadi Kanjeng Nabi niku ngendikane kene angger srengenge wis sore wis maghrib bocah-bocah cilik kon mlebu ngomah niku Kanjeng Nabi enten keterangan teng hadis niku terus nek srengenge wis surup lawang sing mengo jendela sing mengo tutup nek wong bisa ngomong sak maghrib lawange tutup kan wong bisa ngoten niku nggih terus nek wis maghrib wadah sing ana isine tutupono niku Kanjeng Nabi lah wali sing nekakaken teng tanah Jawa ngomongi wong ora ilok terus diduwe ora ilok wis ngandel lah nek saiki mune ora ilok takon ora iloke jenenge apa wong muni dosa tapi takon kita be apa bocah saniki lak ngoten niku nggih sanding kalake apa mak usah mangan buah sing asem-asem ora ilok besok nek dadi penganten asem-asemen kuwi bocah mbiyen wedi saiki sangen mbiyen guru ana bakul buah kuwi bocah saiki kan dhewe ngoten niku dadi gampang niku wali niku ora nganggo Quran hadis ora ning jukute sekang Quran jukute sekang hadis ngoten nek mantu kuwi kiwa tengen ndoki sejen niku wali tapi keliru wong Jawa sejane cantelaken turut umah ora ngono contohnya sampean mantu kiwa tengene dindoki sejen jane tangga omah kiwa tengen diponjong dhesit ngono asline ki ya ono lah nek wis diponjong kowe kok sing arep nyumbang 50 reko malih 75 jane kan kiyang kono Kang lah reko nggih lah terus
pawone ndoki sejen lha bojo cilik karo juwita pasan ndok nang pawon geseng. Intine apa? Sing tukang adang karo masak aja nganti ngelih. Nek ngelih ngamuk nggih ra nggih. Lah kebo nek ngelih ra gembludik sih nggih. Tapi nek wali kan jerom karo nggih Mas Bae. Lah wong masak kak klampengen mesti beni karo mbonggo liwak ra. Ya asline ki yang kono. Kali ndoki sejen bukane kali dibruki sejen sing tukang ngasai sing tunggang ngumbah gelas aji kosi ngelih. Lah tukang ngasai kak ngelih ya piringi maning-maning digal nggih gelas kalian procot lah mantu telung dina gelasé telung losen sing ajur jebule dibantingi sing tukang ngasai kuwe. Lah nek mari kraman nggih ngene iku jane ngoten niku. Lah ditiru wong Jawa keliru tampane cantel-cantelaken mulane sampeyan tak colongi barang Joko rokoke mlanjar. Lah timbang syazub lak ngoten niku nggih. Terus wong macuk wong arep lekas bebet pari ndoki lekasan biasane ngoten niku nggih. Wit jane iki nggo gawe ngempani sing arep bebet Kang. Lha nang kono ya basa tok isu sing ndok nang kono wong sing bebet teka men rebutan kupat karo lepet ngono gledak nang kono bengi-bengi ngono nyong dontol kayak pasang lekasan ya cilik sing kono bili jokot Kang. Sing ora joko niku wulune tok karo bleke nang kulit digemos teng mriku Kang. Niku ajaran wali ngoten niku terus ngantos dugi sepriki-sepriki barang wis masyhur ulama masyhur kiai terus ana kitabe keterangane Qur'ane hadise enten kabeh. Lah terus nganti dipun terusaken kalian para ulama termasuk Hadrati Syekh Ki Hasyim Asy'ari nggih gawe jamaah Nahdlatul Ulama niku gawe mengikat wong-wong Islam teng tanah Jawa khususnya teng Indonesia menora pating selebar ibaratnya enten ikatan niku nganggo Nahdlatul Ulama ibaratnya umahe wis apik lah karepe sing ngisi niku apik. Lah umahe gedhong wonge setruk ya ora apik lah Kang nggih yang kono. Umahe mono tingkat magrong jebule wonge wala bunyak kabeh niku ampun. Lepas karo jenenge Nahdlatul Ulama, lah isine karepe ya wong ahli ibadah, ahli salat, ahli ngamal kesaenan sing rukun. Pak Lurah ngendikaaken niki wau acara selapanan niki pun pertama napa pun ping pinten bar sawal niki? Bar sawal pertama niki nggih. Sampeyan san leren niku rasane kepenak napa? Apa biasa totok nggih nek leren terus ya gelem gelem wong sukane arek selapanan ben mikir kok mane ana dus ling barang mane kedus keliling suka tekane keri ya Kang lu nyukur 5.000 totok numpak motor keprigi suka minggir kan ya ana nggih. Lah kene carangake si telekaji kok jene telekaji ke kasdu tapi bingung iki urunan barang ya anggone nek wong jamaah Nahdlatul Ulama Ahlussunnah wal Jamaah ke serba urunan upama ora bisa bangun omah ora wis kakean nggo urunan kan kijang kono nek sih nggih heeh. Ki winginane gawe rumah sakit sing arep nggoni oleh kae oleh nggih winginane urunan semen barang nggih. Pak Lurah satu ambulan sing arep numpak ya oleh monggo oleh nggih. Seminggu benteng be oleh Kak nggih. Saiki setruk mari gabili maning genten asam urat gamprana maning, bili maning nggih, tumpaki maning genten maning kencing manis nggih. Gawa bili gamprana maning jebule kecingkrangan ora pernah Kang jeneng ngoten niku nggih. Nggih niki utamane ngamal sing pertama tolabul ilmi, lurung ilmu. Mergo napa? Menungso arep mulya kalih mboten tergantung ngelmune ngibadah ganjarane tambah ma'ubidallahu bisyai'in afdalu min fiqhin fid dini wa huwa afdal. Nggih ora ana ngibadah sing luwih utama terhadap Allah Subhanahu wa taala kejaba sing wong duwe ilmu fikih jembar wong sing duweni ngelmu. Mergane napa? Saiki paling cilik-cilikane wong wundu tanpa ngelmu biake sing kliru Kang. Wong nek wundu niku ngumbah tangan ki ya tekan sikut ning nyatane ngertine iki nek wundu kundi ngumbah tangan ya kadang semene totok mrene wis. Masuh rai niku jatahe awet tukule rambut tekan ngisore janggut, kuping sisih, kuping kiwa. Nyatane ora ngerti, sementing ra uping ngarepe. Nek ngarepe niki cucuke yu kudu rai ngene to. Batan ipik-ipik lho ra nggih. Dong usap setengah sirah niku ya mek binyu ra ndarung. Iki ngeplaki bathung pokok si bundas be ora asa wong niku syaraté ngusap setengah sirah apa ngene nek silakan plipit eman-eman drijine lebokna soropaken sah.
wong kulit utawa rambut jane ngoten niku. Salat nyatane ora pati angker tinggal mune sembayang ngadik ya kaya medhi pari. Unggang anggeng yang kene ra nggih. Niku nek kerosan batalaken salat nggih. Wong nyatane ora ngerti ilmune ya ora medhi pari ya. Iya kana butuh iya kana stain. Ihdinas siratal mustaqim. Kira nggih, kon ana sing kan nggih, jamaah maghrib imame suwe. Lemudi akeh nang kene arep kokor-kokor ki angel, ora betah akhirnya ya. Iya kana mustaqim siratal mustaqim. Kudune alon kokor-kokor barang kudune alon sing ketinggal muni niku ora ndarung kok. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Ki batal. Sing alon sing main drejine nek gatel kene ya. Ngono bae. Ora apa-apa nek drijine temu kok uwuk-uwuk. Iya kan betul siratal mustaqim siratal ladzina antalim wirin matuben waladhdallin amin. Karo ngenteni mamu kok lunggang langgeng ngene lah ya ning barang ame set nggih. Rukuk ya sing lempeng, iki ngerti ilmune, ora ngerti dengenge kayu likaring nggih. Sing lempeng, tumok nina anteng nggih. Nek boyoke kak ora lara kudu lempeng sing anteng. Maca subhana rabbiyal adzimi wa bihamdi nek bisa, ora bisa juwos besah. Jadi asa wong niku sunah sih subhana rabbiyal adzimi wa bihamdi hukume su. Dadi ora muni iki ora kaiki. Juga nyatane lagi ngudu ora sami Allah liman hamidah mincus meneng bae ora apa-apa nggih. Tumok nina iktidal anteng robbana lakal hamdu nek apal ora apal meneng bebe usah wis-wis barang wong ora apa kak sami ora ngono ora usahke ora apa-apa robbana lakal hamdu niku sunah nggih. Terus sujud nggih, sujud sing anteng sikile madal niki tinggal mune nggih, sikile madal dipadalaken nggih set ngaten nggih. Nek duwe driji duwe jempol padalna nek kecuali bontong ora masalah nggih. Nggih, heeh. Lah nek ana drijine ana jempole kak ora dipadalaken cekriki bae lah ora kanggo ngapa padalaken. Wong kadang imam malah sujud ngeteprek kayi terpelu dekem tiyang kene ora memper sih ya. Tiyang kene. Nggih. Padalaken nek ora larang tiyang kene. Ini malaikat gelok para wala. Niku wong ngerti ilmu niku ngoten nggih. Termasuk kayi sidike bab sesuci nek ngerti ilmu niku gampang. Salat ngerti ilmu lunga ana rong marhalah 85 km ngerti ilmune ora bingung dikosor, dijamak. Ngeten ta? Ah nggih saiki sluhur, saiki jamak takdim, asare kumpulaken maring luhur. Berarti 4 rakaat karo 4 rakaat 8 rakaat. Anak ikestimewaan maning saiki suka disendik san gawe kepriye ya sing 4 ganti loro sing nggih luhur loro asar loro didine 4 rakaat rong salaman jenenge jamak karo kosor ngono. Sing ora ngerti malah maghrib dikosor. Apa siji tugel didine ra nggih ana niku kula ziarah niku ziarah teng Madura niku rek sering Pak Ustad maghrib napa dikosor ndene apa Kang wis siji separo ndase kok siji separo kepriye anak niku pernah ya anak wong ngene iku ya wis tau kaji Kang milu ziarah kali kula wis isane wis akhir maghrib gorong salat niat dijamak takhir ngono piye Pak Ustad engko subuh san gawe dipilokaken wi kitabe gorong dadi Kang nggih wong subuh karo dipilok nang karo isa dijamak wi kitabe gorong dadi gorong besok 2000 piri nek ra ngoten niku ra wong sampean tak kaji kok goblok Kang apa ora kenapa walah we ora ngerti Kang nyatane goblok ora ngerti sih nggih heeh mulane gunane ngaji niku ngoten niku amor wong contohnya ngeten yu sampean ngaji dewek ibarate beras nang lumpang ditutu ajur tok tapi nek akeh badire kenang selipan bisane kak dadi beras gebah niku saking akeh yu nek siji projol sampean ngaji diwulang dewek turu ora turu kadang seneni tok tapi akeh wong kiyang kene siji gesek-gesekan kayu kena ngene lendarung sarapane gebah niku malah dadi beras putih ngono kumpul niki kepenak yu terus ora apalan krungokaken nggih nek sing kepenak yang guyu sing ora kepenak tinggal turu kan ora kepenak ngoten niku nggih. Lah tapi nek dewek jajan nang omah mulang wong siji ora iki kiyang kene Kang heeh ngudong kene ngene ngepan-ngepan jebule wonge ndekok lha angel sih ngoten niku nggih. Ngoten iki gunane wong loro ilmu niku ngoten nggih. Apa maning wong mangkat dawuh Kanjeng Nabi mangsalaka tariqon fi yaltamisu fi ilman
sapa wonge mlaku arep teka maring pengajian sahalahullahu mongko gampangaken Gusti Allah marang wong sing mlaku maring majelis ngilmu apa torikon ilal jannah dalane mlebu suwarga niku gampang Gusti Allah gampangaken tur dawuh sebagian hukama ngendikaken ngeten innalillahi ta'ala jannatan fid dunya man dakhalaha tobae suhu sing apa Gusti Allah duwe swarga nang donya nggih Gusti Allah gawe swarga nang donya sapa sing gelem melu mlebu mongko kepenak uripe sahabat enten sing taken napa swargane Gusti teng donya yaiku majlisul dzikri ai majlisul ilmi majelis dzikir utawa majelis ngelmu majelis ngelmu majelis pengajian majelis dzikir majelis istihosah tahlilan sak piturute niku swargane Gusti Allah teng donya sing sapa wonge gelem mlebu mongko bakal kepenak uripe Allahumma kepenak nang pengajian niku kepenak utang kelalen ngira nggih bojone jengkel ya kelalen mulan digawe sing seneng-seneng kuwi iso digawe susah-susah nggih nang pengajian kak susah berarti duwe masalah ngono pasien kak iki duwe masalah ya ana sing kiyang kene iki masalah berat nggih lah nek sing karo kiyang kene nek sing kiyang kene yesuk arep setoran wis genah ngoten niku nggih mulane digawe sing bunga kepenak nggih digawe wong digawe bunga bikin susah ka apa maning digawe nyusai apa arep jejal sing esuk pikir sing ben pikir ben utang usah dipikir sarutangi ra cukup sih nggih kula kok utang dipikir karo ngaji setoran pikir karo ngaji lha mlaku ngulun ya rasane ngedol nggih muli bisane cokane sembayang 4 rakaat lagi 2 rakaat salam barang ora mergane pikirane blengong tahiyat maca Fatihah tahu pura sampean dola ingati ya kadang ya at-tahiyatul mubarak winyonge tahu padanya semadana Ustaz Sidwit tahu kan at-tahiyatul dong arep asyhadu alla arep ngacung bingung wong sedekah pra akhire hasil keprike nek malaikate tukang gusu digusu malaikat wala ndelea ngoten niku nggih niku suwargane Gusti Allah teng donya rupane majelis ngilmu majelis dzikir men kula sampean ngerti babagan ngilmu kumpul karo kiai kalih alim ulama engko ngerti perkara sing hak perkara sing batil ngerti babagan ibadah bab sesuci bab cewek lan sak panunggalane bagi wong wadon sing gorong ngerti bab haid men wari bab haid sing gorong ngerti bab wiladah nipas men ngerti hak ngoten niku sing gorong ngerti suci padha karo wong sesuci nek sing gorong ngerti ilmu wong barang ompole anake usuhe dheweke nang jare rok didiwur kabeh nang mesin cuci ndoki sabun niku kliru jane dikumbah sit nggih nek wis kulit dikumpulaken nek wis suci ndok nang mesin cuci ndoki sabun ono ngumbah belek najis nang jogan nek sing ngerti ilmu ringan sing gupak oyah teng mriki upamane niku njokot gombalan mawon diserbeti riyin ngeten nek wis garing baik lah terus tetesi banyu bzur cukup sing ora ngerti bzur kabeh bzur mprana najis kabeh jenenge murakab ngeten sing ngerti ya guwang dhisik beleke utawa usuhe garingaken kira-kira senana rupane ambune rasane ndoki banyu sithik curmpon niku jenenge banyune mustakmal ora durung digebsur kabeh ana maneh sing kentir maneh nang kursi malah diusuk-usuk yene totok garing wae ya ojo hukume najis ngoten niku nggih ojo niku najis wong anake santengkreng yene ngusuk kak terus ngusuk ngawur kowe terus njut timbun wis ora apik garing engko terus simboke jigong nang kene gawas sembayang bae niku lak kliru wong cewek bareng hati-hati cewek niku kadang wong lanang niku cewek sok ngawur barang wong genah ngusuk karo ngadi cewoke kadang ngawur ora disiram malah ngawur yen nek nyebuk binyuke Kang disiram kiyang kene bjur ngono nyebuk kak kiyang kene anak sih ngono sih ya pirang-pirang sih ya oh pirang-pirang ya ono kuwe ke ora suci Kang rada omongi wis musuhe karo tengkreng kiyang kene nyebuk binyu kiyang kene sing ora yene malah dijang kene. Ki ora suci. Ya domoe wong lanang ora suci nggih.
nggih syarate niku dicur tiyang kene nek nganggo dicur ngono nggih malah nggih iki mergane oyo niku hukume najis wong lanang hati-hati nek ngusuh karo tongkrong nek karo jegong angel tongkrong nggih tongkrong nek wis rampung ngusuh dehemaken ping 3 nek wis kuli besut mengarep lah nek mengburi ra plaso angel mengarep ya bener sih nggih lah nek mriko mlebu ya nek wis kuli disiram ana disiram kok derung ya ledes tok isih ora suci siram kuwi ana maneh Kang wong wis gawa sajedah yang kene barang arep-arep musala kula lagi wudu ngoyo Kang ngoyo ya pancen nyung klerik ngene cewek tak ora klerik kuwene ora ra ngira ora guduki ngoyo ora guduki nang keranke dia kuwi ora wudu sih Mbah kan mboten wudu Mbah nyong ora ngemek Kakang Ustaz durane ora ngemek ora wudu kuwi ana ya Kang wis pokoke nek wong goblok ya ana wis ngoyo durane ora ngemek ora batal ya pancen ngaco ya jong menika kumbah tane mboten wudu Mbah nyong ora ngemek Kakang Ustaz kuwi durane ora ngemek nggih kuwi ngene nek kaitane cewek nggih upama wong ngoyo ora cewek ngesing ora cewek kuli wudune sah tapi kok nek gawa salat ora sah mergane nanggung najis kudune cewek ki maning ya batal ngemek buntel kandi pak karung rasane men ora nunjang ngoten niku ngati-ati wis kena ngusuk Kak nyora ngemek kaya ngono Mbah timbang rewel iki sembejang bae ngono timbang rewel nyatane kepriye dadi wong ora ngerti ngelmu niku pancen angel nggih mulane dawuhe ulama niku wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu a'maluhu mardujatul latuk balu sifate tapura men nyok ora ngombe sih Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi sifate murid ingkang bagus kulimoti terus terus sandihin iku husnudani marang guru tingkah lakune
barang guru tinggal lakune kami iku husnudane barang guru tinggal lakune kabeh telu tinggal cegah saking guru awe pituturan kabeh telu tinggal cegahan saking guru awe pituturan hormat gurune kabeh limo dongaaken bagusane kabeh bapak hormat gurune kabeh limo dongaaken bagusane sifate murid ingkang bagus iku limo ingamal terus kami iku husnudane barang guru tinggal lakune supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah murid iku suul adab supaya dadi ulul albab ojo murid iku suul adab supaya dadi ulul albab sifate murid ingkang bagus iku limo ingamal terus kali iku husnudane barang guru tinggal lakune kali iku husnudane barang guru tinggal lakune kali iku husnudane barang guru tinggal lakune. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Rebanane mair nggih. Apik ora iki? Di dhewek di dalam. Tur kerep digunakake. Setuju mboten? Nek enten acara rebanane piyambak digunakake, nggih.
Lah ndek dhewek ora digunakake sareng gunakake sinten. Malah kadang ngalem liya desa sing apik nemen ki anak wira kentir sih ndek dhewek karo dalane kepriki. Ki nek ngundang gandrung nabi apa nabi gandrung 35 juta. Nggih mboten. Lah nek kira cukup kaspi gelem. Terus Azahir jejal pirang juta jal. 100 nggih, 100. Tempate maneh milih ora nang lapangan ora gelem. Jene butuh selawatan apa butuh tempat asline jal. Lah nek Subhan iya apa jenenge sih ya? Subhanul Kiram bebas ndok nang endi nang parabe gelem yo dereng Pak Ju nggih. Empan ora kudu model opor ora opor lumbu kolu sedosan iki nggih. Di dhewek nak mantu jokna muludan rajaban gunakake ngoten ra Agustusan gunakake lho timbang merana-merana ngene duit wong kana lha duit sampai 3 juta ra gelem ya gelem wong ora dinebe ngincur apa maning kawenehi ngoten iki wis Subhanul Kiram wis penting wedang ora ngereni kudu metu mereke ora nggih nasibine kobokan wi gelem kapote Pak gelem nggih mulane niku karya-karya piyambak dijok-jokake men maju men genah duwe ngoten niku nggih nggih salone ya ora ngereni ngau salon aktif ya gelem sih nek ora kudu ngotorong bemuni kampamane kuwe nggih hadirin wal hadirat rahimakumullah sing nomor kalih utamane ngamal teng alam donya yaiku al jihadu nggih meneh al ghazi waliyullah wong berjuang fisabilillah nggih mboten berjuang perang tok mboten termasuk ngurusi pengajian ngurusi organisasi niku termasuk berjuang fisabilillah niku dadi waline Gusti Allah ngoten termasuk ngurusi desa dadi RT lurah wis gampangane asal amanah besok jejer kalih Kanjeng Nabi teng swarga Allahumma wis ketua Pataya ketua muslimat Ansor apa maning Banser nemen maning nggih Banser niku tahan banting kapane nggih mesti wegah nek dibantingan bekas nggih udan ora wani enggak payung nyatane lagi ngawal ngono ora nggih udan ora wani enggak payung kuyene gorong teka bingung ngadang maneh nang kana ndempis upamane ra nggih uli batire mangan maneh keri dhewek kuwi nek uman nggih mulane panitia Banser iki kudu diistimewakan nggih diistimewakan keamanan niku dengan Banser pokoke Banser niku ngeten mawon nek ana keributan takoni wonge rumah sakit pakuburan ngono ora nggih wonge jiwe ngerti maning nyong puskesmas bae kampiran maning sih Kang nggih wis ngoten niku berjuang fisabilillah ngoten termasuk guru madrasah, guru TPQ, majelis taklim niku fisabilillah berjuang fisabilillah termasuk jihad ngoten nek perang gurung mangsane Indonesia gurung mangsane perang selai perang lagi Israel kali Iran orang kene semen gawe aman bae ngoten niku nggih sing digawe damai mawon nggih sing perang men kana diparel Indonesia perang sampean selapanan ora bisa lagi kumpul lagi nambung apa lagi san gendrung nabi lah terus upaya solawatan gue terus ana tepruk-tepruk meres geger sih nggih saiki terus buren tekan mrene kabeh ora bubar pasar sih nggih mulai digawe paling kepen Indonesia aman dengan muga-muga aman terus Allahumma amin nggih upama engko partali tar mudak ora tabung gas mudak ora wong ke tulisane ra hanya rakyat miskin nggih sing sugih nganggone kayu sarane ngeten Kak winginane lagi gas langka apa digeger sapa sing duwe gas nggo story kabeh sing duwe gas sapa tak balesi nyong temenan Pak temenan lek kerek-keran si bensin sih nggih padha bae gas nggih lho sampean Kak yin nang kerek kok kerek mesti nggo nganu kompor gas lho sampean miskin Pak lha kita tulisannya hanya masyarakat miskin lho nyong kaya nganggo pawon kayu ngono carane Kak mikir kepriki sih umpane sing penting waduh bae Kak ngoten wis susah dipikir ngoten sing penting angger aman bisa ngibadah usah melu ngurusi kana-kana ora sing penting didongaaken sing lagi perang muga-muga enggal rampung lah ngoten niku nggih lah Indonesia tetap aman nggih lah termasuk ngurusi organisasi nggih ngurusi desa madrasah takmir masjid takmir musola niku termasuk jihad fisabilillah berjuang fisabilillah tapi nek berjuang sing teng kampung siji aja ngarep-arep bayaran kaidene Kak ngurusi
NU barang Kak munono bayarane Kak. Sing arep bayar sapa Kak? Kan ngoten, mulang madrasah seping langut kok ora ana gajiane Kak. Nek arep mikir bayaran usah milu mulang. Kepenak. Kula ngomongi canggonyo, Pak mulang madrasah nggih. Tapi siji ya, kowe kudu lillahi taala. Mergane ora ana bayaran. Ngoten. Mulane angger sing lanang dadi pengurus organisasi utawa tukang mulang bocah, sing wadon kudune sing sabar. Nek sing wadon ora sabar, alah bubar Jakarta kan. Temenan. Mau lagi mulang madrasah TP iki mana sing wadon Kak mau dipiyangane Pak. Nyar ngomong karo sampean ha. Kepriki aju jengkel lah. Kuwi apa sampean ki arep ngrumat anake wong terus. Lah kepriki sih, ya anake gede njaluk sunat. Ye omah ki yang kene pemugaran bi kliwatan. Lah sampean kok mulang totok apa anake ki arep pani kapur karo kitab upamane ra nggih. Mbok tiru batire. Winyong sampean Hondane iki kan bisen gurung dedi kabele ketara kabeh. Kan delok batire sing ora mulang kan bisa tuku Honda picek, PCE kira nggih, ngoten niku nggih. Pikir-pikir wong lanang zu akhirnya meng Jakarta. Nang Jakartamu kerjane ya madan mewah nang BCA mono ora. Bagian campur aduk maksudnya nang kana nang bangunan kira nggih. Jakarta merana. Men mulang mana mulang Pak mulang. Ora apa-apa, engko tetep dicukupi karo pangeran sing ngurusi organisasi dadi apa Surya napa ditan Vidya dadi pengurus ranting cabang sak pitune men nggih wong ngurusi ora ben dina lah ngoten niku wis men diniati lillahi taala berjuang fisabilillah termasuk niku dadi waline Gusti Allah sing nomor 3 ngutamane ngamal teng dhuwur bumi yaiku wal kasbu lan usaha diperintah kali Allah nggih wal kasibu sadiqullah wong usaha wong ikhtiar niku dibeneraken kali Gusti Allah ngeten ya mbok usahane terserah kul ya malu ala sakilati monggo perpuasine sampean ajeng usaha napa apa arep buruh macul apa glondong apa bakul kayu apa bakul sapi apa bakul wedhus apa bakul rongsok apa loro rongsok monggo sing penting aja nganggur ngeten kula bola-bali ngomongi cabeli pondok anyar nyumpian dipesani kiai ini sampean kabeh santriku besok nek beli aja dadi wong gengsi mergo nek wong gengsi nek ora dadi maling tukang ngapusi tak mapetaken temenan kan lah saiki wong butuh mangan cara wong lanang butuh rokok terus butuh wis pernah lho kon jenggru nang omah bae ngandelaken tasbih upamane nduranisan pondok ora serbanan karo tasbihan kuwi gorong kelase ana ulem kak ditinggal tasbihan kuli ngisor sajidah metu duwite gorong kok terus kadang beli pondok kan tiru kiyaine santrine akeh penggaweane mulang karo turu bojone ayu anake pirang-pirang mobil mewah duwite akeh ra kiyaine Kang lah santri nang desa katiru milu sarungan serbanan dolanan tasbih karo duge samsu terus upamane ra oh anyar pisan pindho seminggu pikir-pikir Kang lah kiai dipikiraken mulang wong pirang-pirang duwite pirang-pirang kuwi tamune mranake wis karo mikiraken ya arep gawa apa ya paling ora guli wedi kerdus biline salaman ya ora salaman kapal ra jenenge ngira lha nek tamune nyong sampean jejal malah bingungi sisan sih nggih bingungi ora ana guli tidak utang guli didepi emping seblik entek lha nek nang ngene kiai kan ora sih nggih biline malah nggih lha sampean nang ngene kiai duwe anak nang pondok sowan munggon kiyaine ya tetap karo nyangking beline walaupun ora ketang setitik ya tetap buntel salaman ngapuntene nang kono kon madang piye ora gelem matur nuwun Pak matur nuwun padahal wet ngerang ngelih nemen nggih lha tapi tamune nyong sampean mbok mengko usah kuku madang kene apa mesti muni apa ngenteni Kang ngene ngomong muni warik tapi dong ditanduki malah rong centong ngentek ngira seje maning lha santrine kok tiru nang omah arep nganggur baik lah nek ora tukang ngapusi nggo ya tukang nyolong ngoten wis kerja monggo terserah nggih terserah ajeng usaha napa-napa macul napa-napa bebas upama kak S1 upamane ra S1 kang glondong-glondongake S1 dadi bangko es gosrok lah kepenak sih nggih pondokan suwe nang omah maculake mesti pondokan dadi bangkoe ora mondok tapi macul ngono mawon digawe kepenak nggih mulane kula niku sak dipoyoki tok igen kober Pak lho ora kober ngapa wong ngaji ki aparat terus Kang aparat terus wong semen ngundang nyombe kadang sange loro kiai ora nemu kambane kok didendelaken
Nyok yang ngerti prediksi ini pas sing arep diluru ki lagi ora bisa. Heeh. Lah terus mrana mari tambak boso mlazian. Tapi bismillah ora padi sih nggih. Heeh, padi Kak. Ya nek tingkate tetep seje maning. Ka sing luru sampean kan Kyai kondang sing mlebu YouTube kae ya. Lah nyora Kyai Keponto Kang Keponto. Siji nang loro Kyai ora nemu ya wis jenenge Keponto ra nggih. Loro maning nang kerjanane langka lah kuwi cokane heeh. Tapi ya ora sing penting ora urip Kang Kyai sih ya heeh. Wong ngaji ngono ora sami mawon nggih. Sampeyan ngundang Umi Laila ya iya ini Kyai. Ngundang mumpuni ya kae yang anak kae. Ngundang Anwar Zahid ya kae larang sing ya ngono sih nggih mulane wingi tak pikir iki semen ki kayane nglendur barang sih. Nyo maring supire lho Kang nglendur tat jera kejene sak didundang lagi ora bisa. Terus ngundang nyong apa cijal siji orang kok nyong pas boleh prediksine gak pas boleh. Oke. Nggih usaha. Nggih, usaha niku diperintah kalih Allah, diperintah kalih Kanjeng Nabi, tapi niku termasuk diutamakan ning usaha lewat dalan sing halal mergane arep nggugahi mbutuhi keluarga. Wong usaha dalan sing halal dibeneraken kalih Gusti Allah. Dagang monggo dagang ning aja liwat dalan goroh, liwat dalan ngapusi. Ngeten, boroh monggo boroh ning aja ngurupsi penggawean. Apa ana wong tukang macul korupsi tumpuk jam 7 masane ngabruk egen udut siji wis kene korupsi dong bos semprono banter men dong bos nana dengkeng wi ana nggih wong asline leren mangan kiriman udut siji kok sintek loro malah dibuing klenteng sisan wis ra nggih ngono nang masjid muni tahriman kae ala-ulu beli nggih dong masane macul itoke ngising ngeruk pacul sak piturute niku termasuk korupsi ampun nggih semampune nggih upama dagang sing dagang kewan monggo sing mboten dagang kewan dagang kayu monggo ning sing penting ampun liwat dalan goroh utawa ngapusi wedhus meteng ya ngomong meteng nggih wedhus ompong ngomong ompong sapi nusoni ya ngomong nusoni ajindara ngomong kok muni nek orang ngerti meteng ora Kang bro nyong ora ngawini cukup ya nggih yo meteng delok wetenge gedhe ngene wis dikombor ah wis susune barang jebule san betot anak niku rak ngapusi 1000 oleh Pak Kang ngalah 1000 wis lungi ket wingi wis dinyang 15 iki nyong gorong oleh sing nganyang sapa mung sekesuk digorong anak niku jenenge liwat dalan ngapusi nasib-nasibe kak loro langsung monggo loro oleh sing penting ya ji ngawur ana pemean ya jadi jokot ngira-ngira nduran loro langsung kok nyantol ember lagi nggawe kan dijokot ya ampun triome iki nang kono dipajan nang kono dikaru bayi rongso kok gigal nang kebon jebule saen gigal ngoten niku monggo usaha mergane wong kak ninggal usaha gorong makome makom donga niku mangke dadi maksiat Kang kadang di bojo ngandelaken tasbih engko mak tenang yasinan ping 7 temenan yasinan ping 7 buka sajadah kurang ana maning kepriken tani badire ganti waqiah ping 7 ana maning lek dipentung sapu sih nek yang kono sih ya kurang mangsane nek donga sing cepet nyekane dhuwit ki ya ana sine Kang waqiah kena ping 7 tapi syaratnya enggak karo nggih peti winyo ijazane diwaca ping 7 sambekan waqiah ngono sih nggih nek ora ayat kursi ping 177 ndok nang ngamben karo waca usaha bekan ora terus innalillahi wa inna ilaihi rajiun kan isi petine we donga sing nekakaken dhuwit niku niku 3 niku loro ilmu berjuang fisabilillah sing nomor 3 niku usaha niku diutamakaken kalih Gusti Allah selapanan rutin ranting Jamiah Nahdlatul Ulama Desa Kalisalak muga-muga istiqomah Allahumma sing dereng pangkat purun mangkat nggih sing wis mangkat muga-muga saged langgeng istiqomah amin Allahumma berkah barokah Allahumma Bambang Wasrahino apal ora Kang nah apal dine iso sepisan muncul sinar siratmu Bambang Wasrahino sangenge muncul sunah sumamburat sumur
Aning sumur atus kebyar kebyur segere kepati binar bagas buarasan Bambang Usaino sangene muncul Sunamburan Bambang Usaino sangene muncul Sunamburan cuit rame koro cemotehan kreket timbahin sumur adus kebyar kebyur kreket timbahin sumur adus kebyar kebyur segere kepati binar buarasan Goro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.